Nuwun, nuwun. Kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Pendengar saripun sesepuh ini sebut dalaji sepegang satu bupa ing pamawas. Lebih itu teringat pantas nabi sagungi penghormatan. Boro alim ulama para rabat keblating bareng. Ingkang rinten kawat dalam tansah sumanti kitab suci yunik ilahi. Ingkang pantes pinundi-pundi. Para pangembating raja satria-satriyaning nagari kang pahambek sabun iki para muda. Merdo kemarin yang pantas sudah darah sonatan kantor menjadi berbobot dalam ibu tamu undangan yang kantor sang pinentu yang suko sarata basuki. Saya terima kasih pada mangga kula dan menyesal mengucapkan ras puji syukur untuk Gusti Kamar Gusti Mati Katipe kanthi kaleng dan dalu punika. Kula dalam rencana sami kepal manungkal menawi semakin menjadi pun bopo kiatona adalah ibu jamu. Ingkang sampun tetepi dharma ingkang sepuh wiwaha kang putra mahargya siri. Menjadi pun Mas Ayu Lulu Afrika dikantor menjadi pun Raka Mas Muhammad Beniawan Fikri putra menjadi pun Bopo Juan bagi samangki dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Dan kantor selawat serta salam ditunjuk menurut junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga kita tunggu menggah syafaatipun wonten ing yaumul qiyamah. Bapak Ibu tamu undangan ingkang mulya, kalau dia belum dikopi lagi, kalian campur sari kencana niki saking lalat dan sumbernya, singkat jati doplang Blora Mustika. Ingkang dipun parasani menjadi para kemas Tri Susilo. Bagi campur sari kencana wing mangke kasebuyung sinareng Al-Ati sing samangke wonten menjadi pun Mas Ayu Santi, Mas Ayu Lintar. Yang sama kita kabeh wonten Genyo Ayu Kurnia Rahma dalah sakti dila. Bagi dalam pegang sama iki kasih sinaran anugerah audio rental sound system. Bagi kabeh gambar sentra Artamadia video syuting. Kata syuting sama iki menggah ketekun suko pari suko sinaran kencana wulu nyampur sari. Syukur hampir sani atas pari perpanen bahagian dalu mriku. Dun kula dulu. Sinar kencana wung nyampur sari atur salam pambuka sinar artis Dek Santi, Dek Lintar, Dek Kuliah dan Dek Dila. Kang sumangga again.
kamu di masa kini. Ojo lali karo kabudayan Jawi, nguri-nguri budaya kaulo ing seni. Campur sari kacewe kang asih, regane ora pati larang, nanging yo ora gawe mirah. Ra usah kuwatir lan aja sumelang, nyatane sing seneng pirang-pirang. Campur sari, campur sari, campur sari, Campur sari, seni budaya Jawi. Ayo bareng-bareng padha ditindakno kanthi landasan agama. ojo lali, ojo lali, ojo lali. Uri-uri seni budaya Jawi. Rasa piye-piye, ayo ahoke, campur sari kacewe paling oke. Regane ora pati larang, Nanging yo ora gawe mirah. Ra usah kuwatir lan aja sumelang, nyatane sing seneng pirang-pirang. Campur sari, campur sari, campur sari, campur sari. seni budaya Jawi. Ayo bareng-bareng Padha ditindakno kanthi landasan agama. aja lali, aja lali, aja lali. Ojo lali, Seni budaya Jawi. Rasa piye-piye, ayo ahoke, campur sari kacewe paling oke. Matur sembah nuwun saking sinareng kencana wong nyampur sari.
pisan luar biasa. Spotnya gayeng era karuan. Gayeng menan Mas. Masih lah. P5 Mas. P5 Apa kuwi? Apik sekali. Oh, pek sekali. Anu penget Mas. Apa kuwi? Apik banget. Oke, saderepun ngaturaken wilujeng dalu nek Santi. Dalam ngaturaken wilujeng dalu Mas Irul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Halo pira? Apik suara. Alhamdulillah ya Tak Santi. Nggih, Mas. Adewe sak kanca saged nimbalan panjenenganipun Bobo Kianto Dalah Ibu Jami. Nggih. Menika wonten laladan dusun Langen Harjo Kradenan. Nggih. Nggih. Nderek suka mangayu bagiya panjenenganipun Bobo Kianto Dalah Ibu Jami ingkang sampun netepi darmaning asepah miwaha Putra Mahargya Siwi, Mbak Lulu Afidah kalian Mas Muhammad Beniawan. Nggih, Mas. Dedonga kagem pinanganten sarimbit no. Nggih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal-enggal pinaringan momongan, Mas. Amin. Putra putri ingkang soleh lan solehah. Amin. Pokoknya bakune siji ya no. Bakune siji, Ojo Mas. nganti pegatan. Ojo sampai pegatan tenan. Wis pokoke. Ugi ngaturaken wilujeng dalu menika ana pepundhene awake dhewe. Nggih. Pak Nombun. Wah, Ojo jan. ngaturaken Pepundhene wilujeng awake dalu, dhewe Pak. pirul. Lah iya pepundhene kencana nyampur Wah, sari. iya. Sing tak gumuni apa to no? Lho, Mas. Lah kuwi empote iki lho. Apa jenenge to? Kek gagang apa to jane to Pak? Apa ya to apa kuwi to Pak? Oh Oh, ya, tebon. tebon. Lah kok ya jan ngeri ya nak. Lah kok ora muruk. Rul piye? Sing wigati atur lelipur. Atur lelipur. Napa malih niki nembe sepisan iki nggih Nembe sewanten. sepisan wonten Ber- laladan barang Langen lang- Harjo. Oh, Mlinjo 8. Eh? Mlinjo 8. Kok Mlinjo 8 ki apa? Ketoke mau ning kono nek pelange. Kang Mlinjo 8. Mlinjo 8. Nggih. Atur lipur sagunging para tamu kang jumbo kalian swasana. Awit menika kita tasih pinarak lenggah sesepuh bini sepuh ya no. Diaturi sing rada mat-matan mbok piling samangke saking Pak Nombun. Nderek berkahi. Niki versinipun damel mat-matan rumiyin nggih, Rul. Damel mat-matan rumiyin. Nggih. Apa no? Apa sinom apa? Jo sinam ndawan lali sitok. Eh? Ya, Lah mula landhek awan ki lali ki bengi dibaleni. Iya. Apa ngaturke apa? Langgam? Langgam mawon, Mas. Langgam. Pelok 6. Mana yen ketaman wuyung tepung bongkang hayu Rul. piye Mas Aku Ilo? seneng tamune Pak sinten ya? Panjenenganipun Bobo Gianto. Nah, Bapak Kianto tamune sih kathah nggih, Rul. Jan balik Bapak-bapak ning kiri, ibu-ibu ning ngarep. ngarep. Saya tak gumuni sita, Rul. Apa kuwi? Semene kaya udah madhep rene kabeh ya, Rul. Tanggapane ya ning kene lho. Oh nek madhep ngidul terus nonton sapa kok ya. Kok madhep mendur ngene, Mas? Apa madhep ngisor, Mas? Susah lamun den lekno darmaning dasu senadyan amung sedilo nambahi iseng seming ati bawa kinanti sampun katurna kalajengaken wonten langgamipun sumarah panjenengan.
Aku kang setya satumu wedi nganti saiki luar biasa tenan leh mate lah kencana napa mlene iki didukung sound audio saking mriki mawon Rul anugerah iki gak anugerah kirap-kirap tuh ora grupe kancaku sapa to oh nggih ayo nak bacet kena Mugianto berkahing witi ditekoki kancaku. Piye to? Kancaku sekolah nekoki lho. Endi sing kancamu sekolah? Sekolah. Mosok badhe iki kancamu sekolah. Badhe abang ki.
Lah, ora percaya. Anu ning S2 lho. Kowe kok tuwa men lho. Ora, Pak iki sekolah S2 aku dodolan somai. Oh, ngono. Iki to. Weh, lah. Pak, badhe teng pundi, Pak? Oh, pulang kampung. Ya ana pulang kampung, Dik. Kok pulang kampung to Pak Diki? Andika pangayomanku lahir kangen aku wis senggak kabeh ngono lho, cah sing semangat nyambut gawe. Sing kompak Lah, pitekno sesuk wis yo leren ra senggak. Leren lho. Heeh, sapit-apit tok. Iki sesasi iki kok diluk men to, Mas? Lah piye to? Loro kok jope ya wis entek. Ha iya to, lah pitekno ya sawal ki ming 36 dina. Nggih. Ya. Mugyanto berkahing wiji andika tansah Matur sembah nuwun ugi Dik Santi sampun ngaturaken setunggal tembangan wonten bawa kinanti. Ngaturaken wilujeng dalu nok Litar. Nggih, Mas Irun. Alhamdulillah saged nderek ya nok bengi iki ya nok. Nggih, ndek siang teng pundi to? Lah ndak awan ning ndi ampakmu? Ra ya melok kene to. Jenengan kok biasane lho. Oh, aku prei turu ning omah Kok aku. job-joban gede iki ya. Ora, alhamdulillah ya nok. Katuran salam rumiyin ya Mas Nok. Irun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Bu. Alhamdulillah. Mau jane yo dijawab lho nok ning alon-alon. Alon-alon. Nah. Ora patek ndungu Ya ya piyayi Mas. kene kan piyayi kalem-kalem Alas-alas kabeh. ya, Mas. Nah, alhamdulillah nok Piyayi punika kene nderek. ora ana sing ora berkerudung. Ora berkerudung kabeh bengi iki. Berkerudung kabeh bengi.
Nggih. Nggih, menika wonten dalemipun Bobo Gianto. Nggih, acaranipun Walimatul Aurus Mbak Lulu kalian Mas Beniawan. Nggih, nderek dedonga nggih Mas. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggalo pinaringan putra-putri soleh lan solehah. Amin. Nggih. Nah, menika nggih sampun pikantuk cecala bilih saking Bobo Gianto menika nggih ngersakaken tetembangan ing samangke. Nggih. Ana Semarang Indah Nonton nonton tayub langgam pepeling. Nggih. Nah, Niki aturi napa riyen Mas? sak kersa panjenengan mbok bilih jenengan saged menika pamundhut saking Bobo Gianto ingkang dipun kersakake salah siji mbok enek sing bisa langgam pepeling. Oh nggih, Alang kula kapepele. nderekke mawon nggih. Heeh, menika pamundhutan saking Bobo Gianto. Ambek bilas semangke saking Kencana Wung Nyampur Sari. Semarang Indah nonton tayub kalian pepeling setunggal boko sawiji ya, Nok. Nggih, Mas. Katur panjenengan menika langgam pepeling. Nggih. Heeh. Iki dilanggamno sik. Mbok nyadong berkah saking penjanipun Bapak Nombun. Alah Bapak Nombun ki kok ya terus jempole dingenekno sing dijokno ki nyapa to? Pak Nombun derek berkah kang putra mumpung kepanggih lho Pak Nombun ki kok ya. Menika ngagem bawa menapa langsung kewala Pak Gianto? Oh, nggih. Dibawani. Oh, dibawani. Nah. Rukun Islam pas beragi kang limo puniki katindakno mring para sasama aja padha ditinggalke rukun lima sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso kapat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna bawa dandang gula sampun katurna katerasaken wonten langgam pepeling kasumanggaken Kencana Wung Nyampur Sari Wes wancine tansah dielingke wes wancine padha nindakake atan wis kemandang wayahe sembayang netapi wansik gawe pangeran salat dadi sakae aku
lan asar salat sayekti ngekone tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunnahe Sesembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kapareng besok munggah swarga Renaga sakuni pakotan kunjung sang yaring para tamu kakung wah putri wilujeng lelenggan kanthi margaring pegari sinambi mirsani kula sakadang kancana nyambur sari tetembangan sawetawis langgam pepiling kunjuk panjenengan sami sinarti lina-lina wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake atan wis kumandheng wayahe sembayang tapi wajib gawe pangeran salat dadi sadake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sempurna yen berjamaah suka luhuralan asar salat sayekti ngetokne tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunnahe Sesembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kapareng esuk munggah swarga setunggal tetembangan menika pamundhut pepeling nggih Mas
gayane wong ayu. Sepote nganti rampung kok ya ora nek ndang jengkar-jengkar. Maraga. Oh ya Allah. Ngaturaken wilujeng dalu Nodila. Wilujeng dalu Mas Iru. Alhamdulillah saged sewanti nimbalan kene ya Nok. Nggih. Menika Mbak Dila saking Bojonegoro. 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 Bojo. Bojonegoro. Nek bojo bojone sapa to jane? Bojone siapa ya? Bojone Marago. Jebule kuwi to, Go. Aku mau loh Mas yang dijomblang-jomblang. Ora dijemblangno. Nah sadereng pun ngatur salam-salam rumiyin. Nggih, niki ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nih, ini dalam rangka pernikahan Mbak Lulu dengan kalian Mas Beniawan. Nih, doanya Mas Irul Piye, buat Nok? kedua mempelai. Semoga menjadi korban sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberi mama yang soleh dan soleha. Satu untuk selamanya. Ya. Apa nah? Cepet Akeh men ya. Lo kok apa? Apa? Ya maksudnya kuwi lho, Mas. Nak. Nggih. Pokoknya doa terbaik kanggo Mbak Lulu kali Mas Beni. Lo kancane pe nyanyi dene malah mangan lho, Mas. Kandhane kok ya. Ya aku mangan sik ning ngono. Ora ngono kok rumah aku ki anu. Ya kok do bisu to bengi iki. Terlipur ya Nak, gandeng menika dereng wonten pamundutan. Nggih. Diaturi Kang Jumbo karo swasana koleksi panjenengan saged diaturke apa? Sadurunge Iki lho wonten baju pamundutan. ditano kok. Piye? Piye to piye? Kadhe juk sitok. Kancane ra diweki. Mbok kok ki do tuku dhewe to? Oh, do dadi sinden kaya ger jaluk kancane. Kok ora tuku to? Ora ya njaluk. Nadila, Nggih. diaturi apa nek Kang Jumbo kali sasana awit menika dereng wonten pamundutan ing samangke saking Pak Gianto. Diaturi Wes karo Mbak. lunga, Ya. Mas. Diaturi apa Nok? Nak Dila. Niki mboten wis lunga, Mas. Apa kuwi? Wis lunga niki lho, Mas. Oh, keseksa tresno. Nggih, wis lunga. Tembang koleksi Sinar Kencana Wungu kalian Dek Dila wonten keseksa tresno katur kasumanggahaken. Wis lunga, aku wis iso ngikhlasne. Wis lunga, aku wis iso nripake. Tak anggapke ati mlaku. Timbang tak terusno kok kesiksa. Kecewe. Kencana Wungu Campur Sari. Sang
Sembodo paripurna tetembangan sawetawis sinareng Dik Dila. Kencana Unyang Borosari.
Karang Taruna Saking si manis. Ayo lowang hangayai karati Iya wonten isine napa mboten? Oh, nek enak ya tak tambani, Pak. Matur nuwun. Kowe kaya terus kok takon kene isine ora kuwi lho aku ki. Nora kendap pambanguning desa Pinut timure peci supaya tansah maju ngupakara karang lan kitri guyub rukun tumandang asengkotku mbraku temah dadya tata haraja handayani murah sandang pangan yakti jero kutha desa bawa dandang gula sampun katur ya nok kalajengaken wonten langgamipun meh rahina kasumanggaken Wos meh rahina sumirat ing wetan wiwit mangkat kang garap Iya.
Oh. Monggo pedai wanci ngundang tingkah pamanane sedur makmur murah sandang pangan bekasane Eling nego saking panghormatan kunjuk sangyari para lenggah kakung Iwah Putri wilujeng lenggan kanthi mardikaning penggalih sinambi suka mari suka tetembangan sawetawis sinarenti Santi Trilali setunggal tetembangan wonten Langgam Meh Rahina matur sembah nuwun. matur Mbah Nuwun. Mos merah ino sumiratun ing wetan wiwit mangkat anggarap semari manggel macan garungku anggarap Anglor sabar datang anak padote Gelia Awane matenan ya Nggih, no. niki Wong piyayi sing kene iki budaya sinten, kabeh. Mas? Menika pamundutan saking Mbah Kusnin. Nggih, Mas Kus. Apa mulai nika sing ngendangi Mas Marogo. Mbah Mas Kusnin. Marogo, nggih. Celuk Mas Irul, celuk isik Rul. Marogo. Kandan. Iki kancane Suk bocah ki kancane Sukini ya ngono Iki ki. wong iki yo omongane yo ming kuwi tok. Marogo. Kandane kok kuwi kerasukan jim wedhus ya kuwi tak. Sik, aku kuwatir nak lucu Marogo. Akri. Marogo. Ayo nak maksudke. Monggo pedai wanci ngundang tingkah tetembangan sawetawis wonten Langgam Meh Rahina Kapurwakan.
Bengi iki ketoke klasikan no. Ya Mas. Kanggo bawa kabeh ya. Oh, tak gilir gumanti ya penyanyi sinden ya penyanyi dangdut. Penyanyi kok sinden. Monggo ingkang badhe nderek langet beksan tayo Pak Nombun nderek langet beksan. Walah biasane pripun lho. Mbah Tamin iki dina melu lho. Mbah Tamin itu tukang keplok-keplok ya. Ya wis mati toh. Masa? Innalillahi. Kelingan manis esombe terus kelingan apa kemuyute tresno lan kasih kasih sayange kapan aku bakal dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku kok tresno nolong soti rasane ati yen aku ora melu duweni jambu alas kulite ijo sing ati gagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja dirapun Sumpah ring batin yen kula sida dikawin tekad-tekati ora bakal turu ganti sumpah wis janji sehidup semati senang lan sedih parane ya. dilakoni Jalan balas manis mundur ibuke lho, Mbah. Jelas tak Joget ya. radane. Sayange wis duwe bojo. Nanging
Sada pamundutan saking Mbah Bajang. Menika satu tembang lagu yang diminta dari Bima Jaya, ada Pesona. Baru kini sadar setelah siraman cahaya kasih biasa terpesona wanita indah terpesona nada cinta.
satu tembang lagu yang diminta dari Bima Jaya. Amin Allahumma. Amin ya. Jangan terulang ya. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras, ora tak anggap penting anak bojo waras. Aja munamuni nuturi kaya kiai, ditokne wae yen klenger retlos ora dhewe. Cukup ke lelakonku. Assalamualaikum.
nuwun saya kadang-kadang kawula Kancana Wungu Mas Trisilo. Nggih Pak. Jenengan toh Pak, kok kesesat toh Pak? Oh, nggih. Ya Allah, nembe niki lho Mas. Aku ora ayu grengos nganti putih. Ya Allah Mas, nembe niki kula didarani ayu. Ya. Digarap ayo piye? Dereng kulino.
kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana Tuhan senangi. Janda yang putih di dalam kandang. Masa jandane yang di jero kandang? Jandane dikurung, Mas. Janda mana Tuhan senangi. Janda yang putih berambut panjang. Kencana bungu campur sari. Oke, kita bersama Kencana Bungu Campur Sari. Ada Litar, ada juga Rugra Audio, ada Jebel Production, terima kasih. Kita yang terima kasih. Hei. Kuda yang mana Tuhan senangi. Kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana Tuhan senangi. Janda yang putih berambut panjang. Janda mana Tuhan senangi. Janda yang putih berambut panjang. Naik sepeda mati lampunya. Jalan terus lambat sampainya. Ada janda kabur suaminya. Mau dilamar banyak anaknya. Ada janda kabur suaminya. Mau dilamar banyak anaknya. Oke, kita bersama Kencana Bungu Campur Sari. KCW Ada juga Jebel Record, ada juga Anugerah Audio. Buat teman-teman semua yang akan coba di jalan di depan kita damai semuanya. Hei. Dangdutan Adewer Rapenan Campur Sari Raga Sewer. Oke, silakan Mbak. Buat Mbak Ajeng, terima kasih. Oke, terima kasih buat Mbak Ajeng. Kita goyang-goyang bersama Campur Sari KCW. Juga kita lebih pada bersama Kratina. Hei, Walina Litar. Goyang bersama. Bagaimana menggoreng lada. Ambil minyaknya tuangkan. Bagaimana merayu janda. Ambil anaknya timbang-timbangkan. Bagaimana merayu
Kita goyang damai bersama-sama ke Jalan Campur Sari. Ayo dikiri bangun dengan terus sama-sama kita tidak bersama. Hei, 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 hei. Terima kasih. Ada tanda bilang sudah. Nyanyi bareng. Terima kasih. Jangan kutuk kolammu, urip ayam, kanggo senengmu. Oke, kita Mbak Lulu mau nyawer. Sini Bang Anten. Aku percaya bine tresnamu nandes pancana ning atiku. Apa kurang laku bertani karamu. Aku yo wes ora lirik liyane kedangan ngomong jangan rasa tukaran nae bocil eman-eman hubungane. Yo wong sing tak tresnani tak gawe sandaran ati kok aja satru satru wae sayangku. Jangan rasa percaya nek timbo kabar koncoku. Aku kerja uripimu lo makmur hatimu. Terima kasih Mas Cantik. Spesial buat anak jalanan juga berkat cewek. Cewek. Tangannya gimana Deni ya? Oke, banyak mau ikut gabung nyanyi enggak? Mbak Ajeng.
Aku kerja uripmu go mangurne hatimu Wong sing tresnani tak gawe sanjaran ati bojo satru satru wae sayangku jajal rasa percaya diterima kabar konjopo aku kerja uripmu go mangurne hatimu Oke, satu Oke. tebak yang punya satu dua. Satu dua Ya. yang sudah Untuk mohon dikasih. maaf dari pejuang tropis untuk indah pada waktu. Ya, ini untuk terakhir nanti aja bujuk loro ya. Manis. Terakhir ada Goyang bujuk loro. dong manis. Udah, cukup. Sini disabar nasi. Orang sahabat. Sini yuk semua berdiri semuanya juga ada apa-apa berdiri semuanya. Sawerannya rantai kok. Dila. Apa kowe ra ngerti larane? Nyanyi bareng dong. Nalika pas aku kelangan kowe. Kencani wong semua sepimu nuruti apa karepmu nyatane hatimu tutunggo aku kok gedene rasa tresnaku sajrone ati kesliramu yen kudu sing dikarepe sanes sing dipingini durung iso duweni konton ikhlaske bareng-bareng ya sak singkat-singkate ceritane nyelalake tetap ora gampang ra koyo kowe sing gampang golek liyane kancani nanging ora iso duweni ngenteni nanging kowe malah ngenteni tresno liyane dudu aku ternyata sing mbok karepke terima kasih Mbak udane saya derek ramandek hatiku melu teles pas udane teko kowe lunga milih wong sing luwe mulya kacewe lagi Jadi ya, kita bareng-bareng semuanya. Oke, yo. Semuanya. Sak singkat-singkate ra koyo kowe sing gampang sakno saya yo ngancani nanging ora bisa duweni ngenteni nanging kowe
Oke, atensi yang sudah masuk, kita tinggal 2 tembang lagu lagi. Oke. Yang punya kalih welas. Oke, yang dibina si manis ada Jeporonan. Ada kali welas Sumenep KCW Campur Sari. Yo. Ada yang Anugerah Audio. Dengan Cebeleng Production, terima kasih. Kartini Diudara, Kartini Diudari. Hei, hei, hei. Kita yang bersama Kencana Ungu Campur Sari. Kita yang penting damai semuanya ya. Ada di depan panggung aturan tadi kita udah sama-sama. Oke, kita yang bersama-sama sih. Hey, hey, hey. Pasaran ora klopok ora beda. Ayo manis, lagi yo. Sing
kasih.